Kowe ngelingono, kowe kelingan. Kowe iki ming batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-langap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Stijo kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Stijo, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe duwe pawadan sing bener, Stijo ming gawe dadaning pasulayan, buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degane malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen e. Ter ngono. Sing ter nggon apa le? Ah ora ngomonge. Aku iki mancing Petruk iki senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budheg ya? Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kowe ngarani karo Stijo. Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggondheli Kanjeng Rama tak kon resik perkara iki. Lho, lha piye ta iki omong dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun Stijo, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih Sinuwun Prabu Ndrawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh lha pripun Sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun Sinuwun Kresna ampun kandel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih ya, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Wis kita. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono bathange Stijo. Babu, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe rasa cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong iki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong Gugat to. Kayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel gulune mbangane mati kodhok ning Kasatyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Boyongen Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Stijo. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petro Kantong Bolong Gong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkahi kuwandane. Piye sip to? Sip dongkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkahi kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani ra kowe. Mesti ra wani kowe. Kok njaba iki dosa. Aja sok ditok. Ora antem siramu mudhar kowe ora. Senengane kok ora